ngilmu iku kalakone kanthi laku lekak selawan kas tegesean nyanto sani Satya Putya pangkese tur lagune sing lawas ke lelewamu ke lali ya. Lali majuan ya. Monggo Mbak Rini napa Mbak Asri napa Mbak Tata dikutur maturaken langgamipun pelok nenem jumbuh kalian suasananipun monggo pun aturaken apa sing mat cengkirmu ya ora apa-apa. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggung bebasan wanci bangsa tanpa ambil petang dedekan rinasa apa bancene wis beda dek biyen apa saiki ne apa sliramu saling selangga biyen tresna saiki tak sia bagus baca sateman jentera kaya bang kelangan petung delak-delak wekasane Galih Media Pro niki wau live streaminge kula mriki nembe 850 menonton bareng sindene pun minggah panggung sedaya kula shareke teng beranda niki saged 10.600 menonton niki alam-alam gaib napa nggih sami nonton juragan-juragan bakso seluruh dunia yo menonton. Niki bakso Mas Bowo nggih nonton niki seluruh Indonesia. Bakso Doa Ibu teng Pemalang nggih do nonton niki. tak suwun marang sliramu mbak aja lali janji prasetyaku
Mugi katur keluarga besar wonten ing Josari. Mliginipun keluarga Panjenengan Purnomo, Pak Karno ugi keluarga besar wonten ing Josari. Semoga sehat selalu. Ugi datang kantun keluarga besar Indah Kargu, Mas Erik, Bu Ina, Simbah Sanem. Minang karo